Bisa lagi Mbak Win embonge yang jarakan halus eh. Tapi wis ono sing rusak aspale. Wis aku rene ngaret karo Pak. Karo Pak Jalur jarakan. Alah, di sini lah. Pos kamlinge ketok. Meteran. Meterane wong. Yang Tegale Mbak sampean Mbak Win. Kopene. Kopi ini, wah, ada jeruk etun. Ada jeruk etun. Sela. Terang enak dipangan ini, lele jeruk etun. Cendek-cendek. Jeruk. Ya, apa anak gunan ya? Gulanan. Kan, aku serak. Sa'uwit, men. Lombok. Oh, ngalah. Iya, di sini kan oke. Saya kita mau bilang aku. Lombok eh mek sak uwet, Mbak Win. Mati mati. Oh, mati kabeh ya. Kopi ini saya enak titik-titik kopi ini. Ben. Apa? Enak-enak ane. Kopi? Tak ketok. Enak-enak ane. Heeh, kelet-kelet. Kelet-kelet. Gila, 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 Abdul Sela. Iku kelapa ya? Nggak kena tinganus. Logur suwi mana iku? Iki cak anyar bi. Anyar? Iki wes suwi. Ranak, ranak, ranak. Lugur ya kan menurut jemui. Enggak. Yo, apa sih? Duh, yo, urung abang. Ayo. Seiju. Ranak. Yo, saya nak tambah. Eh, ombolet entuk kae. Sing nom-nomen jangan, Bro. Sing nom-nomen, nom-nomen ya, Mek. Ora pedes. Nek wong selahi ngongkon nyolong ya gak ujug. Kok cepetin nemu. Kene om kene apa? Oh, iku ono. Sebelah, sebelah. Sebelah ono abang lah. Sebelah lah, wakil lah. Alhamdulillah. Wah. Wah, kah, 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 lulu, tapi situ, situ ini kalau lalalala. Ya pokoknya tua masih ke abang sih. Orang bendino nganu, orang bendino rene. Pokoknya tua sih pak. Bangi abang kok di tak nomano tambah. Gelar era kok bisa. Gah. Cara elak-elak. Lah kambile. Nemu klopo Mbak Win. Klopo lugur nek 5 pas wong 5. Nggo sitok-sitok. Iki lho klopone iki. Engke ya. Barang. Barang sitok-sitok. Tapi pengen gitu jeroni deh jeroni saya nunggu ya itu pangan ini dipangan baji iki masih situ gono anak isinya orang gono kopra yuk wes ayo nyamuk tok anak isinya dong gono lo guru walu Mbak Win kelopon nih. Oh, teng glundung. Teng glundung wong-wong. Golek lombok maneh. Ini kan pengen bolong beli, tapi rasa mapi. Kan sing lho iki lho anune wates.